panentir iki kok dadi bojoku. Iki mau apa lho, Kang? Nggih. Mau umpama nggih, Pak, umpama iki dadi bojoku lho. Heeh. Boten gelem kula. Lah apa? Umpama, Pak. Lah umpama lek kados kekel kok, Pak. Ngene iku ora yo bedal apa-apa. Yes. Pak Kentut. Ah, Sama tahu. Pak Kentut kok Pak Kentut. Oh, Pak Kentut. Kula niku. Pak sindane Wartoyo. Ya, ya niku aku nek pas sepi nanti ya kena derek. Dan boten dikene ngoborian nih, Pak. Lah iya. Wong wis kenal wis akrab wis suwe nderekke Pak Kentut iso Pak Kentut ngono iki dadi nganggo jelas Pak Kentut. Kan kok yo nggih Bapak sehat, Pak. Alhamdulillah sehat, Nduk. Nanti kuwi kok sing lemu. Nggih kok, saya suger berarti kalau ngopet niki saya mendung. Ya. Tindalu Mas Gareng. Sehat, Sehat, waras. waras. Alhamdulillah, Bapak waras. Waras. Kok sedalu namung omongan dhewe disauri dhewe. Padahal sik omongan dhewe disauri dhewe iki kebanyakan Kentir. Kowe kelakon dhewe lah bodas. lah ngono. Kok iso Pak Kentut mbok ngenekke iki? Lah kan sik kok saiki tak takok. Neng Mangun Jayan kae, kae sehat ora? Kae sekane ora waras. Lah cirine kepiye? Yo. Lah saiki iki. Omong dhewe to, Terus disauri dhewe, takok dhewe. Ya toh, sewengi utuh ngono terus ki jenenge kan sehat ora waras. Kang moko bunyi iki sing ngono kuwi sapa? Ngomong. Nek ngendi sing jenenge Gareng Rara kok wani ngomong aku ora waras digawake Kang. Pak Kentut iki sehat, waras. Waras. Kuwi kan Lah nek ngendi aku omongan dhewe lan disauri dhewe terus anakku do dagelan apa? Wong karo itu ora ngono to. lah kepiye ya, Pak? Ora tegese ngenek pake. Oh ngono. Cinine wong ora waras kuwi nek ditakoni senco. Selenco. Umpamane ditakoni iki dinane apa, padahal iki dina apa. Iki dinane Rebo. Nah, tapi wong edan mesti muni nek kemis utawa liyane. Oh, Umpama ditakoni panganan. Nah, ngene iki jenenge apa? Kacang. Nah, nek kowe nek wong edan mesti munine lontong. Lontong. Nah, ngono kuwi to. Heeh. Pak Kentut nali ngeten iki menapa? Niku gedang godhong. Lho, berarti wis mari kok. Pecah sini lho padha wae. Berarti Pak Kentut iki yo waras. Waras kok iso. Lah edane Pak Kentut iki edan goleki sandang pangan kanca-kanca, edan nglumantar rembakake budaya wayah. Tetep edan dalam berkarya. Oh, iya. Boleh kaya apa-apa. Lho kok malah aku lho. Tak guru flash yang omah. Ampun, nderek bingang Nderek menika, bingang, nggih. iya. Pak Joko, Prai. Pak Joko Sasa nek ngene ngono. Pak Joko. Panjenenganipun Mas Joko Priyono. Nggih, nderek memuji nganggo celana karo mangan tomat. Apa kuwi? Pak Joko Priyono semoga selalu sehat. Ada. Kowe kali anjir iki kaya apa karo sampe cok kuwi? Nganggo celana cincin-cincin. Ya iso. Iso iso. Sing baru kok protes. Keluarga Pak Priyono sugih rezeki. Amin. Nah, iso Pak kula Iso. Lah kok niki ya iso kabeh Pak. Sinapa sapa? Lho, kula iki mung cerita, niki wis akeh Pak. Kula mung Di cerita. bawah perintahku nek iki cacah iki. Kula mung perintah, kula mung cerita. Lah iya. Ngandake. Iya nek nyuwun. Apa kae? Regane iki mengko